membagi waktu saka kayak kegiatan ngono lho. Saka kayak ya, kegiatan sebetulnya hari jadi Desa Ringin Putih iki bulan 4 di April ae. Oh ya tunggal irit ya ora kok irit. Lah diundur ora kok dirit kuwi jenenge ora ngirit. Pripun? Ya ngurangi dana keluar. Lho kuwi padha ae bas sampean ki kaya enak. Lah ngene iki lakono penak sing merongos lho dagelan wae ditanggap ping 3 akhire pisan kok. Ya to kok ping 3 pisan gitu. Lah piye wae hari jadi dhewe. Terus ulang tahun dhewe. Suran dhewe. 17 Agustus dhewe. Lah ngene iki terus dadi sitok wis dadi sekilo wis 4 kilo. Ping kuwi aja samar, Cil. Lah pripun mboten saged samar? Mas Lurah Ringin Putih Mas Supriyadi sak perangkat desane wis wicaksana. Ngendi? Perceso tak tingkati ping 4. Pahargan 4 kali didadekne sitok bengi iki. Dadi amplop mungko 4. Ning amplope lho isine mbok. Lah ngomong telecek amplope golek ning Indomaret malah sak kobal akeh. Jenengan niku wonten mau nak matur. Tapi alhamdulillah kepanggih malih kalian dulur-dulur mriki. Ya ampun sing lha kok buke kudung-kudungan anyar-anyar ayu-ayu to niku. Oh, jelas no. Niku buke niku lho. Kene lho kowe iki ya kleru. Nek ibu-ibu genane ayu. Nek bapak-bapak genane ganteng. Lah banci lanang ning Ponorogo alun-alun kae jengki kok. Tengah lanang setengah wedok ora ning ngono mboten ngoten sebab mriki niku jan cantik-cantik tenan hebat ibu-ibu kene dek kapanane rene rong ngene iki lho kok saiki tek nyelot resik-resik to kulite aku ya angkrek tenan aku ya nyangkul iki ya dilegrek lho pripun ben kaya kowe iki tok ireng gak elek lho saiki wis bareng luwari kate mundak ganteng ngawe dhewe ndase tak cat ijo ya sampean ra wong gaul kok wis aku wis sesuk ya tak anu tak cat aku ya anu. Sampeyan apa sampeyan cet? Hah, ora usah dicet. Wong sampeyan duduk rambut. Kowe iki dadi apa ki jenenge? Lawak kondang ya kok cet. Dadi dalang kondang kalah karo kowe. Tak dudukane ya. Ngene ya. Lah, wis ngono lho. Apik ya. Dadi genah iki. Jane ora usah nanggap dalang ki wong gendeng ae. Apa enek wong dalang kok kruduk-kruduk anduk lho. Aku yo gumen Cil ya. Lah nggih. Awake dhewe golongane wong ora waras ya. Ora waras. Lah kok Mas Lurah ki lho. Gelem membayar wong ora waras. Berarti Mas Lurah ki ya lurahe wong waras. Lah sampe padha ngantek kowe muni lurahe wong ora waras tenan. Ya mulih nggawa amplop tok rane isine kuwi kok jenengan wonten-wonten mawon. Tapi nuwun sewu. Jenengan ngoten mboten keju to. Apane? Dalang mulai tahun pinten? Nek oleh duit ora keju. Iya lah nek ning omah nek jagongan ngono ya. Jagung pamne jagung manten ngono. Nggih. Lha. Tak jamu nek nguyuh ping 5. Lek teng griya ning omah. Tapi lek ngeten iki mboten ora kersa apa-apa. Nak kula keju kok. Kok kejune piye? Pokoke lek wis dilunasi sik keweju ning. Ada. Jenengan. Aku ki ya. Iki ya omong-omongan dhewe ae lho. Omong-omong ya. Sing dikongkon ki Lurah Pagrukir. Oh kuwi. Kuwi antek Lurah Ringin Putih. Lah kok rong taun nanggap aku. Lho. Bareng dikongkon rono digawani manjer 5 yuta. Sing dikekne aku 3 yuta. Ocok kuwi. Iso kaya ngono piye lho. Niku wonten teng mriki. Wonten teng mriki. Oh ya apik wonge berarti. Sampeyan anak ning kene ra omong aku wae rumangsaku. Piyantune ora ngerti to? Mboten. Oh, kok tak duduhke. Piyantune ki Lurah Pagrukir ki wah profile tenan wong gedhe dhuwur wayang. Masa Bas karo podiume iki dhuwur podiume. Tapi rapat iki kaya ning debok ning. Assalamualaikum warahmatullahi. Endi Lurah iki aku? Oh, semeter kotor. Lah derang genah kula. Wong kula nggih adoh-adoh kok Banyuwangi rene iki ya beteke golek dulur. Tapi ya sing baku ya dhuwit nek cara aku timbang. Aku nek dhuwit karo dulur abot dulur nek aku. Wah, bosok mosok mbadhok abot dulur. Ya abot dhuwit. Abot dulur sing ngewehi dhuwit. Iki kita kok sak perguruan karo nggonku ta iki kita. Kaya rumangsaku jenengan anu suran nggih tak dongakne bendang seger kabeh waras barokah masyarakate paringi rejeki tur kudune iso ngresiki aja mung ngresiki bali desane aja ngresiki desane kudu ngresiki iso ngresiki lahir lan batine lahir iki tegese apa batin niku tegese apa no lahir ki ngresiki piye batin ngresiki piye lho tak genane lho mari ngene dikon dalange lho aku
dialang ra genane dhewe ngongkon dagelan. Maksudnya lahir batin iki lahir niku nggih karo tangga-tanggane apa lahir karo tangga-tanggane lahir yo karo bedan lahir iki bedan ora ketangga sing ngurusi iya kuwi angel musuh dalang stres iki malah dengan akal sehat lahir iki mesti bedan dokter lahir kok karo tangga apa sing ngene terus nulungi tangga lah ora diterne tangga apa mlaku dhewe terus ngene re dokter nopo piye kok sampean ki enek-enek ae maksudnya lahir ki bos maksudnya lahir kula niku kudune ya omahe sing resik hidup di dunia nulungi dangge teng donya kedah resik batine ki ya ngono imane kudu sing kuat agama Islam salate ya aja nganti pedhot niku ta tapi ya sing angel ki lek ngomongi lahir batin lek lahir oke diomongi resikan wong kene resikan batine lho sing angel wong wedok-wedok lho gembren seto kok sing ora resik kok wong wedok ki buktine piye lah sampean titeni wong wedok-wedok wong wedok-wedok kok duwe tangga rada atas sithik no mpone rada duwe tangga rondo anyar teles ya rada ayu mesti nyecret labene niku mboten bareng ulana kuwi ya nggih wis giares karo Gusti Allah nggih wong wedok ki darahe 17 derajat nggih nek wong lanang 12 derajat 12 derajat nek wong lanang ki duwe bojoan mamane ya nggih mawaan aku mang karo bocahku dolan rono mesti diomong-omongi diomong-omong nek wong wedok ora pripun nek duwe bojoan ki meneng ngenes mati rungokno iki lho sing pengalaman nah aku nurung kok kuwi wis pengalaman ketoke bolak-balik di ngonokne kuwi ketoke tapi weling kula ngoten niku Ibu karo tanggane sing rukun nggih ora mung dipetri tok desane ning atine ya kudu diresiki kados kula ngeten iki kali tiyang setri teng griya ora resik piye ndek lantas pegatan sampean ki enek-enek lha iso kok dongane makmu karo mbokmu jaman kuwi dadi manteng klerune lha saged pas sungkeman nggih mesti to nyuwun pangestu bapak ibu rak ngene to nggih ya le percil karo bojomu kowe tak donga-dongane nek muda tujuan bebranaku muga-muga ora eneng apa-apa kula antar dadi kere ae ora eneng apa-apa iya aku ndek kenane ning Kalimantan didongakne ngono mulih ra nggo dhuwit lah terus carane piye bos ngono nyambut gawe nandungane ngomongnya piye ya ndongane muga-muga ngger kowe pinaringan panjang umur murah rezeki kasembadan gegayamu ngono oh sesuk tak kon ganti kono memanut WhatsApp lho marai di WhatsApp kanca-kancane ndongane padha ya basa anake akhire ning alhamdulillah kula mriki peh jas senengku ning kene iki jan ngene iki lho tas teko no ya dikei kopi kowe ya panitia iso cowepet banget padha karo aku sami to jenengan ora salah pengertian aku mau lha kok saged Arnoku sing domu lurah Pagruger sing ngomongi lurah Ringin Putih ndadalang sak rombongan ku jujuk nang nggonku rasume nang nggonku lah lurah iki ngebel aku sing nimbali desa dadi yang merongos ning sak jam teng pundi jenengan ning kene dalang iki sampe merongos sak jam merongos wis kaya besek kae dalang kondang sapa to sing ning lurah Pagruger Wicaksana teko blok-blok Mbah salaman tek bocah ngene adikmu kocah tok ya aku kocah tok ra enak apa-apa iya wis belas lho wedang-wedang urung teko sampai saiki lurah Pagruger patake to pret jebok wampret cukup langsung ditata mening ngopi susu gendeng wes pokoke weh hidangane mie godhog mie goreng wah mitun barang asaku ki eneng lho mie iki sing marai cilaka kok saged ta ada 3 mie sing marai cilaka mie napa niku mideg bojone tanggane kok cilaka loro nggih loro mie suwi maratuwa oh ya iso didoni tenan sing angka 3 sing bayar napa niku mintal-mintul tanpa kotang lha iya sing bayar oke masuk nah cara tapi non sewu jenengan semerap mie to semerap mie jenengan mie ngoten niku lho ngerti no terus soto niku napa wonten mie Mas ora mau ngerti tak aku kulino takoni oh sing mintal-mintul niku sing mideg bojone tanggane oh jenengan tapi non sewu lho niki jenengan mie ngoten ngertos ngerti mie kuning mie mie putih mie soto lah wonten mie niki bedane soto kali siti niku napa
soto kuwi mangus yen duduhe ning mine. Pak Siti. Nek Siti Bakule soto. bakule soto. Duduk, Bos. Piye? Nanak soto. Kuwi mine putih. Nek Siti. Ya mbuh teko dhewe mine apa aku ora genah. Iya kok ning aku lho. Mesti kok dhewe mi kono mi. Mimu apa ben tutuk sampean susu. Ayo tembung Jawa ya Cil ya. Tembung Jawa niku tembung Jawa ki manut obahe awakku mrenjahing tangan. Heeh. Wong belajar tembung Jawa iki kangen. Kaya neng tembung. Napa? Ya ta. Garu iki karo garuk. Wah benten. Ha ta. Mburine tambahi katok kuwi lho. Lah beda. Beda garu niku garu, lak garuk niku kukur-kukur. Muru karo muruk ya beda. Benten melih ati. Nek muru ki mendem, nek muruk ki wewarah. Marai. Nek turu karo ayo alang kodang apa ngomong ngonoan aku ayo kuwi musuh turu karo iku seneng tangi turu karo apa Bas? Karo tangi lho gak kancane jero tak kira pikir aku jero memang nuwun sewu wah lha kok nek iki apa masuk iki sampeyan iso nggawa ngonoan barang to ya wah mending kita dalang tuwek ya kudu komplit pirowan kuwi lah kok pirowan lah aku ora roh kaya barang ope lah aku ora roh cindenku penyanyiku ki murah pengetan dhewe iki sing 35 nggawa anduk dhewe ya wah iki ya ora apa-apa diketeles-telesan ora masalah karo sing gulane kuwi niki iya selawe komplit niki selawe komplit sak barang iki kudune ya ndandaki ya jam-jam 12 awan ngene kae niki dan nek sing kuwi rada mundak titik 45 wah iki jam-jam 8 masuk bengi dadi sing nomor 4 kuwi lah kuwi solo larang iki pinten pinten niku 120 ora apa-apa lah sak mijete budal aku nika nur saya nika kae ya rada bejaji soalnya kae ya wis mapan nggih wis mapan nggih tur garwane ya dansek oh ya ora sida iya ndak semra kopong kowe ya sebene pira-pira kono ya nika sing mriko pojok nika nek kae tanpa apa-apa wae nyang ae wah ketae sing iya roh kula roh standarte pinggir stasiun iki nek nemu ya nggih ning guyangan kono lho guyangane apa nggen selikur to Bos lah ora kok ning nggon kono ora ning nggon timbangan terkae lah iya to bakul brem oh niku bakul brem jare kula sing ning jero sing biasa nyang 150 kan sanes nggih lah sing nika masuk nyanyine iki ya lah kok kaya artis bareng apik kula sakit setunggal nampil setunggal oleh sing pundi riyen sing kowe sumile kowe to lah aku kok tutuk ning gasku sing 1 2 3 wis aja kok pilih sing pundi 1 2 3 sing nomor 2 ki nomor 1 nomor 2 karo nomor 3 sing saka etan aja kok pilih lah nyapa wis netes malah enak wis ngono kok sampean iki kok kowe iki kok ngajar oh dipilih apa wis dipilih suarane anu sing pundi riyen kula manut jenengan betul ya anu sing anu mahasiswi saka isi sing nomor 3 saka kulon sing ndi Pak wis sing batuke rada ning maju lho oh tok nang katok nanang niku putuku lah putune jenengan pun sih mah wong sik akeh wae diwisuda wah cara kertasno sik putih sik durung jawab apa kuwi wis tak gawane spidol nduk mari ngene tak orek-oreke karuan nun sewu Mbak niki diasto oh niki ayo era bisa bareng asma sinten Mbak si dalam Utari Kang Mas apa nih Utari udah gelan kondang kuping ya bosok jeneng kok Saipul lah iya sampeyan di putu ayu jenenge Saipul kudu Saipul sinten Iman oh Mbak Utari Utari nggih Utari pidalem saking putih Mbak saking Krebet Jambon mboten duwe pikiran pengen rapi dagelan enggak pripun baca enggak nek cita-cita dagelan kuwi bajingan lho lah niku ten bae mboten asal ngendi-ngendi mesti bojoan
dalangi bosok kamu. Aja dirabi dalang bolak-balik. Nah, aku takoni kok, Jel. Aku ki wong letek lutu liti jemberi ning biyen saiki wis mena. Pon Jenengan pemaring ngertos benjing jenengan pemene 20 tahun kas dadi apa? Dalang bolak-balik ngomong dhewe, suluk dhewe, sembarang dhewe. Sok sisuwi ning mlaku wis tuwek nang mlaku. Oh, sang saya dalwararas tuwa. Iya lho, sok Iku nek dalang. dagelan sik ora ngono. Dagelan tetep yo ngono. Endi? Dagelan ki sing lunu cangkeme kok. Sana mlaku yo ora ngono kuwi. Mlaku. Dagelan nek mlaku yo nek dalang lah ngene, dagelan yo. Wah, dagelan kuwi. Roh tapi duduk dagelan Banyuwangi gitu. Iki roh. Nek ngono mang ya dudu wae dalang kauman. Sanes nggih. Ora nek dalang kauman tetep bergas. Amin. Hmm. Mbak, Nggih, pripun? rupamu ayu aku seneng. Lah pripun? Lah piye tenanan apa ora kowe? Badhe ngersake napa to? Sembarang lah kayak apa aku ya gelem. Dasare wong dolanan. Kok manut men? Aku ki manut gak karo bocah ayu-ayu. Sindane kene apik-apik ta. Kowe lho, aja dolan HP ya tak. Wabung apa ya. Ya kok dolan HP. Mbak Utari, Mbak Bilih wonten anu, Bas, panyuwunan gending napa mboten? Akeh. Jajal pengen roh rasane kaya apa? Karo Mas Yuda ya. Nggih, nggih. Pengen roh rasane kaya apa? Minta gending ular kambang. Terus apa kuwi? Sakepane becik. Becik apa? Becik apa? Becik apa? Ya. Terus mulai gagak tinjang. Nggih. Gagak tinjang sih, Nduk, daturke, Nduk. Ora. Lho ora. Tinjange. Sindenku ki apa-apa mesti ngenyek kowe iki, Cek. Tak Aja ngeding-ngeding nek ketularan lho. Ri rada mundur ri. Kuwi urung pati waras to. ngelokne gendeng ya Mas. Ora. Oh rumangsaku. Ndak. Makmu kok kuwet kok tangan. Nyapul. Pengen salah dadi dalang wis wengi debok tok kuwi. Kene kapan sik oke. Aku njagel kaya kuwi iso. Ayo kowe gentenan kene, main iso. Lah lu ngaku bendina jejek kok. Carane aku ra iso. Dia kan aku kira iso maksa. Aku ya iso nek ndagel. Remeh nek kancane sisi. Ayo piye? Madepe ning ndi? Betul. Andene koyo ngono kok gumaga iso. Lah ra ketok cempolane cuwilik wis sampean. Lah aku Cempala semono kok cilik. Lah aku rada gedhi. Iki cempalaku kowe. Apa enek to dalang iso dolan rene iki lho. Jane kucuk iki kowe. Tobat rasane aku. Sesuk ora usah gawe iki. Wirlane iso kelayapan kon ndi tuku sate ngono lho. Pandamu. Rungokno suarane putuku. Tak delok. Kok didelok dirungokke. Lah iya didelok karo dirungokne. Wong nek ndermulu. Ngadeg ya jelas Ngadeg. Betul apa-apa nggih? Ora apa-apa. Sepati Mas, buka ketok. Yo. Lila apa lan? Nggih. Wah, iso koyo ngene kan. Pripun? Wedi. Lah ya diopeni yo, Mas. Suarane iso gwedhi gandem. Urung nyuwara kok. Urung ta? Urung. Lungane Iki bobote karo tengah kintal. Heeh. sida bongkol. Urung barange. Wah, iki ta barange 15 kilo kita. Gulungan lho tek Nggih niki lho 15 kilo. Tinggi lho ngene jan. Daturke. Oh, waalaikumsalam. Mas Yudo gimana? Keblasuk tekan Wonogiri. Lah. Koclok kowe iki jane. Kan mboten gara-garane numpak bis to. Heeh. Sebelah kula enek bayek nangis demi ibuke. Heeh. Nangis, ayo ndang mik, gelem mik apa ora? Nek gak gelem mik tak kena leke lho sing diduding kula. Heeh. Akhire tanteni to dikekne apa ora ngono. Terus Jane wayahe tekan kene medun, tekan Wonogiri lagi medun barang kono medun, aku melok medun. Anu bus ya dikekno mike apa ora ngono. terus Kono wis gelem bayeke. orane ngono angel kowe kok kene lho malah sing gondal gandulmu lho kene duwe. Tapi teng mriki alhamdulillah sing kula goleki pun
angsal niki nih apane Mas Yuda barang antik apa toh lah niki kresek ngantik lha iki rumangsamu kresek asine barang antik lho iki Lho, lho, lho. lah iya lho kresek kerupuk lho antike kondi kowe rumangsamu apa kreseke kerupuk ngawur ae apa iki ngono kondome dosa muka wah gowedi kaya ngerti-ngerti ya itu samuka pun panggih wis ketemu ya disai ketemu wisan disai kok lumayan iki iki ngrukupi bergedel nggih menika saking Pak Trimo Tegalombo Plosorjo Pak Trimo Tegalombo lho Pak Plosorjo oh Pak Trimo bolot dhewe niku bolone dhewe Pak Pak nggih nggih nyuwun gendeng pepeling kalian rukun Islam niku dibawani Mas Yuda alah nggih saged niki kula nyuwun dandang kula ira-irane tulisan sembahyang SEBAHDANG sembahyang sinten niku sing anu kula piyambak sing aran sampean nggih jenengan sing anu ngatur piyambak ini Dik dirungokne Dik dalange Dik ya iya lho paling tidak awake dhewe sing gawe aku ni sing nyuwara kono lah nggih pas nek sing nembang kula awit kula menika dagelan pondok heeh pondok bersalin mbok omongne kancane lho Mas lah tapi kan ya Mas ya pondok bersalin salatku aktif ning ndi lah salat urut masjid-masjid iki aku ning gurine imam paling tidak aku salat yo ning ngarepe imam salat piye kowe iki salat ning ngarepe imam iki jane menungso apa uduk iki jane ya menungso lho imam itu di depan sendiri apa mungkin gurine imam kok ora iso imam ning guriku wong tekane ke aku kok ora tau salat nggonku iki yo awake dhewe maaf ya ya lho kuwi makmum sing apik ngono kuwi lah iki piye to mah padha basake to wong loro iki maksude iki ngene lho Pak Ido piye karepmu piye sing ngarep dhewe itu imam ora gurine nggonku ngarep dhewe jenenge gopur terus Sumadi aku terus guriku imam sik ya iki aku ora pengalaman atik deh kira imam kancane kuwi lah ngene lho maksudku ki piye ta ngarep ki jenenge imam gopur terus Sumadi terus gurine Sumadi aku lah imam keri dhewe imam telat kok maksudku ngarep dhewe ki lho kaca ku jenenge imam gopur sing mimpin salat kuwi jenenge imam lah sampean ra tau salat nang masjid nggonku kok melok usul iki lho ngene lho wis karepmu lah gopur badoken ya karepmu wis nesu malan ora ning ngono sing ngarep ki imam burine imam ku jenenge makmum ora nek Sumadi Marsono aku Pak Do Wakiman maksudku ki selamat ya soep ning kono soep sing selamat mbuh mbuh sapa ora roh aku nesu pisan lah krek tenan omongan karo lah piye ta maksudmu lho aku ya genah kuwi lho ngarepe jenenge imam burine makmum terus dibareng iki jenenge sop lho kuwi arek salat bareng badok iki lho sing lurus jenenge sop aku gak seneng sop senengku pecel ngene lho ya weh angel iki ngene lho ngene lho angel iki kowe ora tau salat nggonku kowe lho ki ngeyel salat nggonmu lho sapa sampe salat nggonmu lho sing ngeyel kowe lho kowe iku lho sing kleru kok iso njajal ngarep imam iki terus makmum terus sop aku Sumadi selamat suep wis tembuh karepmu lah Garno karepmu sapa sekono grandong karepmu sementing kene iki jenenge makmum terus nggih sop lho sop ayo ngomong pecel antem iki tenan kowe malan lha kok sope perakutah diterai ya kayak ana es podeng mari ngono terakno mbokmu kuwi kok nesu lah kowe iki yo kleru nesunan aku ngomong karo ora kok nesunan Safi mula Safi mula dadi lah aku ora rohku jarene sop ngono layak kayak tak kei micin rada gak enak Safi mula tegese ngesapake barisan barisan salat kuwi mah salat niku wau kok imam teng guri kula niku malah sop lalu kopi barang kok lah nggih jane arek salat apa prasmanan wong kowe sing kleru apa nek imam kok iso ning mburi lho sesuk patenono lah imam nggonku bakul cilok lho anggon kowe imam malah togel oh ngomong ngawur nek Pak Polisi ngomong togel dicekel engko sing nyekel sapa ya Pak Polisi ta apa iso nyekel angka ya penjual kuwi lho tegese penjual togel sing dicekel Pak Polisi ya aparat pemerintahan kepolisian ku
ora kok angkane oknumnya pembelinya dan penjualnya carane lah roh wong jujur ya kuwi lho pekat penyakit masyarakat satu pun tidak saya jalani kuwi ya ora tahu aku tuku togel iki lho iki ndek wis tau nang nggon kanggo contoh aku ora tahu tuku togel mosok Pak aku titip nak kapanane 3 Pak masuk ndek nang masuk iki ya siji aku ndek nggih mistik kok baturaken nggih Mas nggih monggo nggih iki pundi catetan wis daya kur mawon oh alah iki lagi weling aja aja rono kuwi aku ya pocok kuwi ya cok cengelmu tenan kowe ngene iki ya masuk lho Dik lah iya tapi tenan lho Dik kuwi mulai masuk 150 gak gelem lah mau 350 terus gak olah ambemu niki sinten Bang iki bandang kula anu cakepanipun oh lah nggih dereng ngenten esek sujud ingsun wah sindene ya mbanyol ya Pak tulisannya diwalik ae ngene ae walah menambah puter aku anu cok kowe iki jane ben lucu ngono lho lah iya ya roh jane aku sujud ingsun pripun swanten kula kandhane kula mring Hyang Maha Suci pripun Pak Lurah iki ya mengko maksud napa niku sujud ingsun ki marang Hyang Maha Suci ya Gusti Allah Subhanahu wa taala iki ese ini eling lamun manungsa tinitah lha iki lho eling lamun manungsa tinitah menjadi khalifah kitab suci Al-Qur'an surat Al-Ahzab ayat 72 ya nggih siap terus dene manembah marang Gustine kudu gelem manembah marang Gusti Sang Maha Hidup awake dhewe iki hidup kudu gelem nyembah karo Sang Maha Hidup betul niku Gusti Allah pinurti lan kinayo iki lho sing penting niki napa niki jangan hanya dibaca tapi dikerjakan dilaksanakan lah sing angel nggih niku ngerti dalil lan hadisnya lamu pekat karo gak batil oh wis jenenge kudu ngerti kowe ndang sinar dunia alah among ora roh aku sinar dunia tekan diteki namung kanggo kuwi ta Bas sangune mati namung sanggo kangune mati apa wae sing urip ana alam beban iki mesti bakal mati nek manusa ora mati lho lha kok saged bali nang asal mula-mulane oh lak jas kullu nafsi dha'iqatul maut kabeh sing enek nyawane mesti bakal mati tekan di kilo baca Senin hanjok mringkas sampurnan hanjok mringkas sampurnan yen imane tekun ati hanjok mringkas sampurnan yen imane tekun walah ya ngono jare yudha kok ala mari dijak omong lho terus ketelesut aja kok kudu to jele ati madhep mung sajuga nora kendhatan sahan tepi wajib salat 5 wektu wajib nggih jelas dilakoni Gusti paring ijabah jebule iki kon ngibadah Pak Dok ngibadahi sembahyang iki mlebu salat 5 wektu kuwi penting paling tidak isya subuh luhur asar magrib kudu dileksanakne subuh paling tidak kaya aku 8 rakaat kowe koclok ke subuh 2 rakaat iso 8 subuh ki 2 rakaat maksude sing genepe 6 nih nggo nambeli ndek ingi ngoten lho kula. Oh alah kenapa nek nyarnen barang oh salat kok nyicil